nganggo rok kayu pentole urunge. Nek kleru jiban ngono apa? Lah kok kan iso Oke. iso di. Ayo kita saksikan luntur karya budaya. Ojo mulai gentung kowe kok. Yo tak dongane nglamar. Oke. Iya. Oh, sampah. Goreng Bengkalan. Iya. Bengka Edi. Mon bede bini Ratin Tangkulangin. Iyo. Nah, iki ono arek ayu iki lek. Wah, ape tak lamar, tak parani. Jenenge Sundari. Bukan. Sundari. Iya. Bah. Apa gelem? Sing ngabang mengocak. Sing apa? Awake pendino kate semono. Apa lek? Sing kok ngocak. Jangan Iya. Awake aku yo ate lama. Sundari kok Tanggulangi. Sundari. Oh. Kon padha lek. Sing kok lu. Aku dhisik sing bakal nglamar yo aku sing oleh. Apa? Aten kon awak kon kate oleh no Sundari. Apa kon aku sik Lek. Wah, ampun lu, pantos lu. Lek. Kon mate dina. Lah si laki ya mek Sundari. Ini lek. Dak Lek kakange Sundari ku duweni sayembara. Sopo sing iso ngarang sayembara? Iku bakal dadi bojone Sundari. Wis gak kesuwen. Ayo, budal, mantap ulangin. Iya kan?
pilih pun lagu mau ya Bu. Ingkang pundi ya Mbak Sukirman? Ngapunten derek pirsa. Loh, dalu gawe derek datang mriku. Datang mriki lho, Mbak, monggo. Abang kersane lagu napa, Mbak? Sing kok pilih kersane lagu napa? Oh, bajing loncat. Lah nggih mriki napa Nggih mriki, kersane? nah. Kersane piantun Mojokerto niku lah. Tepi-tepi saking Lamongan nggih. Luar biasa. Alhamdulillah ya Allah. Ayo nyeket-nyeket mriki ayo. Kok nyeket ya? Nyeket. Monggo ya Allah Iki lah nyeket nyatus kok. menawi banci niku double, Mbak. Menawi banci niku double wong lanang wedok. Matur sembah nuwun. Wong lanang iki aku sampeyan enak ya. Abah Sukirman sehat selalu. Sehat selalu, matur sembah nuwun. Tambah lancar usahane, Pak. Bajing loncat mangke semi jaranan ada. Versi jalanan ngono lho karepe. Luar biasa penontonnya Mojokerto. Luar biasa. So umpami 1 bulan sekali cocok mboten? Cocok. Kasuwen, tak minggu pisan. Ngono. Permintaan Abah Sukirman bajing. Bajing loncat. Monggo kan, Mas?
wajahmu bagaikan bintang yang masuk ke asmara hatiku. Oh, kimochi. Aku mana? Kok malah terembesi ya? Ini bahasa Jepang. Bahasa Jepang apa? Kowe tak marai perjalanan urip ning desa iki kudu pinter basa Jepang mergone wong sing delok iki gak wong Indonesia tok, wong Jepang bareng. Apa Ruang artinya? aku tak tuturi. Ya kayak cacat, omong-omongnya bahasa Jepang kan ki ngambil. Soalnya aku bisa tak marai. Oh, wajahmu bagaikan lintang yang menembus asmara hatiku. Ika. Kena, ini bahasa apa? Bahasa Jepang, Mas. Terima kasih ngono lho, Mas. Berarti terima kasih Ika ya. Aku iki lho. Karo sapa? Mobilnya sing asli bae. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Iki omong tenanan kok teko. Aku Sundari. Sundari. Omah endi? Joko Tanjung Ano. Kula Manohara, Mas. Kok di antara dua wanita ini juga hanya kamu yang masuk ke lintang. Oh. Lagi terlintang-lintang. Aku lagi